Neneki, Dime ngomongnya apa bahagia nih? Tuh, kotang era kober. Bener ngomongnya wong tuwek. Lek rabi yo cemek mandang rupa. Tapi kudune iki yo pateng kerja. Ora mek cokrak, cangkruk, mabuk. Jan kebangeten. Dime mek sing tak buru gantenge. Tumpakane apik. Klambine klimis. Olehe jaluk wong tuwa. Ngene iki rabi. Ora gelem gawe. Pokoke kotang ora kober. Suwek dondomi, suwek dondomi. Walah. Mulane to, Nduk, Nduk. Nek golek bojo cemek mburu ganteng tapi yo kudu pateng. Tanggung jawab. Ngono lho. Yo, aja sampe koyo ngene iki. Tuku kotang sampe ra kober. Kebangetan.